Gerem garam suarane, suarane rota dinawangan kepirung sing ketebian lamat-lamat ngawang-ngawang. Sumitri matur gusun, Nok Sumitri sing ditembangi Wasna ubara Bos PS induk Cikopo dewek, Kang Enge kedik sing duwe rias penganten wong gabus gadur, Papayan andai kedik sing ditembangi Bos kusen-kusen Cirebon girang, kanggo papai alunge kedik mimiet tiara bekas majikan, kanggo kang sawute kedik singananing Taiwan, Nok ikas sing duwe sinar tani sing ditembangi emane wong seduluran, Mama Aam ora bakal lali, ora bakal lali bae selawase Bapak Tarman Ibu Dati sing ditembangi, minangkane sing losaran Mama Aam dewek, Yayu nungekdik Yayu nung jati munggul, Papae diptae kedik, Mamae Ilova wong bongas aja lali, Papae alun wong kedoya dewe, kanggo papi Aim maminani kedik sing paling eman aja ngelamun, papi Aim sing ditembangi, mami nani sing mirengaken, bundae ecae di kanggo Nok Indriye kedik, Mimi kajiwa srini di minangkane sing ditembangi, kanggo Nok Eca aja lali, Papaya Nanda Bos kusen-kusen, Ibu Dati sing mirengaken, kanggo Nok Sumitri kedik sing ditembangi, Mama tuan rumah Mimi tuan rumah Mas penganten Yayu penganten, Kang Enge aja lali selawase eman sayange wong seduluran, tambah lawas tambah kelingan, Kang sawut kedik sing ananing Taiwan,
esuk nakir sorene nakir sing ditakir godhong kelas esuk mikir sore mikir sing dipikir bliru mas Mimi kajiwa srini kedik bundai esa kedik mama tuan rumah mimi tuan rumah minangkane sing mirengakeun aja lali selawas Bang putining gelungan sing teliti lan ngati-ati nyan kuning jawa gendong isi wirang wis dilakoni nok sumitri sing ditembang sekejap bisa ngucap tambah lawas tambah keling tobat mimitiara kedik nganggo bos dharma ayu kedik aja lali nok cin sekeding yang aku aku kamanggon ana ning gua Gunung Kromo enggak jatining pesarian nyandang sing model apa ketunger mangsa burunga ciri bae mangsa wandea papae nanda ketunger mangsa wandea nawan aku tutuk sadina yen bengi aku tutuk sawang boleh ora subran kelawan sabre gua Gunung Kromo
biasa ding nok ayu nok karina gede aja lali kanggo kang enge gede papai alunge gede bos dharma ayu gede nok ayu matur kesuwun rasana panas hari bawane rasana petang di pandelengan ya gunung Kromo liar pana gara-gara ini ngapa liar pana musibah paling paguran aku latala nok sumitri minangka ngengi singgit tembangi kanggo nok karina gede nok karina sing hormati yen ada manusia manji ya tentu deh bagiannya aku harpana paling gua gunung Kromo sebab aku ngerasa panas hari bawane rasa blena ning pikir latala semenom tua tanggung prikuat kenang jaluk kanane gunung-gunung digawe sawa angel temen di panyonane durung bae digawe salah angel pisan dilakonane latala Ingat auraku rasa nenek saya rentak batinku aku merasa noreng tak waspada ning prianggaku ada wujud ning manusia ya mama ilo banget papa dik taek dik sing ditembangi kang enge kedik nok sumitri papai nanda nok ika nok cin saya kedik ya nusa hajak hagit sapa kang sinamba tawaku kanggo nok ayu kedik nok ayu jati suara dewek kanggo nok karina kedik ngaturaken matur kesuwun eman bapak Taraman ibu Dati sareng mama ame kedik kajan nok sumitri kedik bos PS induk Cikopo minangkane nok sumitri kesuwun maning tunggak jatining pesarean nyandang sing kayang apa peteng remang saburunga keciri bae mangsa bandel nok sumitri ngaturaken matur kesuwun
kanggo papayan andai kedik bos kusen wong Cirebon girang kanggo kang sawute kedik wong pegagan sing ana ning Taiwan sing duwe rias penganten wong gabus gadur minangkane kang eeng dewe aja lali bae selawase nok sumitri emane wong peduluran nok ayu nok karina kedik nok sumitri nok ikae kedik nok cinsae kedik mimit tiara wong cibrengkok manten majikan kanggo bos Dharma ayu kedik bos Toraja Tisarite kedik papi Ain mami Nani kedik kabeh bangsa yang syawar ngrasakaken ora enak ini aang lirka dia orang duwe tempat panggonan aang indene sampean ki arep meneng bae tak ini aang ngrongakaning ceritane kabeh bangsa yang syawar kang nelangsa nok sumitri maturaken matur kesut mama aam aja terus saang ngumpulaken kabeh bangsa yang syawar maksud lan tujuane apa kuno aang ayo ngomong ang aja menang bae sampean supaya kabeh bangsa yang syawar aja ngerasa penasaran aang bangsa yang syawar no siluman ulah rasakan pitakonnya ada aku udah kabeh bangsanya syawar takdir bisa dipungkir ciriwan cibak jadiri ketulis kegawaning janji justru aak merasakan kangen syawar kangen rikala bengen bangsanya syawar laksana sampah keterjang ning angin bubar ketawuran ninggalakan alas lebak sungsang aku masih ingat aku masih kelingan iya ya ang ya kanggo bapak Tarman ibu daya kedik mas penganten yayu penganten dewek mimi kaji wasrini Gulanya aku sengaja riben kuno ang sengaja dikumpulakan karena ang wudi bangsanya syawar belum mungkin manggon betah yen duduk manggon ning alas lebak sungsang cuma nyatane alas lebak sungsang hilang saking kertane bumi radaya
balung bale delikasan tolening galang majang langka gawe katonok sumitri ning bayangan memang bener aang kabeh bangsa yang shower sinambate aduh lara karopati lagi enak menening tempat panggonan alas lebak sungsang anggur-anggurane lebak sungsang ana sing arubeda ana sing oyak-ayak ning tempat kabeh bangsa yang shower kuno aang sapa indane menusane kuno aang Awakku pengen weruh iya wis tunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa nok ayu nok karina aja lali wah bocah alas lebak sungsang ada sing babat sehingga aku bangsanya sawer bisa harap bagus dan dewa arus bahkan empu bagus dan dewa arus ningen di panggone sehingga we sira sengsara sehingga we bangsanya sawer blena yen pengen weruh Pangeran Pagertoya kang enge kedik nuk sumitri kedik papai nandae kedik nok ayu nok karinae kedik jadi sing gawe ning sengsarai kabeh bangsa yang shower iwal menusane kang den aran Pagertoya aang Pangeran Pagertoya asal sing ngendi kuno aang asal sing Cirebon aduh mangkok sirake artinya duweni bawa rasa beli sirake kok ya pugu baka bangsane sampean maya kabeh gab duwe pada ya kok ya iya pun maning sirake artinya masih jejeg walaupun sira bangsa yang shower sirake kok bisa nek sira pegat atau bisa karo nek keluargane sira iya iki karena manusia wong Cirebon sing aran Pagertoya aja kok bener kuno aang kabul iya dadi yang betataran dadi ado-adoan bedadaran apane ya rumah tanggane nyong oh iya bener kok ya gara-gara wong Cirebon sing duweni aran Pagertoya ngomong karo aang lo sira ayu angko aja menang kelawan menang sampeyan aang atur tiwas aang atur tiwas ya mono kok krungu ulah pucuk iya ulah dot aja wadanan sirane maning masa ulah dot deleng rae itu ulah dot maning tumpal kanai kok iya ulah kakas ulah dot baka aang ulah ireng ulah dumung iya ulah koros ulah poros ulah kopok anu kokok sing jrebek-bek ya kobra sing gampang jurus
Sing gampang nyembure. Bur. Sing gampang nyokote. Kot. Gampang wisane nempel. Per. Bakal wis nempel ning manusa. Ah. Dar modar. Dar modar. Aang. Tulungan na mangkok kaang Tulung priwe. Mangkok ki pisah jodohnya karo keluarga ke. Ya. Gara-gara wong Cirebon. Gara-gara wong Cirebon. Ya. Age gakang mana gam teka mong Cirebon. Tekaling Cirebon. Ya. Haang pasti tekaling Cirebon. Ya. Pasti bakal nuntut balas lawan manusia sing duweni aran Pangeran Pagertoya. Oh, kuwon Pagertoya. Tapi kok dingin aku. Nadana ang ulak koros komandan kabeh bangsa di siluman ulah. Hana sing di atas saya. Apa kunuk-kunuk No kayu sakar tunjuk. Priwek Apa jekok? Yen durung no kayu sakar tunjuk. Mai petutur. Ya, mai waktu-waktu kang bagus. Bangsa di sawur. Awas, aja gegabah. Aja sakar pendewe aku. Kaya konon. Dari kaya konon pujareng kono sampian. Konon. Ya. Ya aja kayang konon mangkok. Jari yang mati hiburan bae bakal wong kari masa luwi-luwi ye. Konon ya. Ya iya. Tapi awas jari angka priben aja sembrono sirake ya kok ya. Aja watir Aja watir wong emak. Dik, Nun. sakil mangkene. Priben aang. Sambil nunggu setekal na kayu sakar tunjuk. Bukat sira. Hana solusi sing bagus. Harap mai salsijin usulan. Haro aang ulak koros. Sok. Ora kecer. Ora sentet bodong termasuk mangkok. Usul apa? Sok. Mumpung durung ana setekan nok ayu sakar tunjuk. Usul. Kau dingin, narik garap usul maya usul mangkok ga. Ikat Arep usul apa kok? Ulah capek ke. Padan-padan kita sempat mangkat sing kene. Ya. Teka mang Cirebon, goleti Pagertoya. Pendek ke, bakal wis tekan ning Cirebon. Anak putune Pagertoya. Iya. Bakal tegoda. Aja goda. Apa? Langsung digigit. Oh, langsung digigit. Digubet. Gubet. Digubet. Diselindet. Diselindet. Dikunyah. Diguyang. Ya mung mengkenen Iwe. Pepadannya mangkatku. Kita kudu dupai kesemangatan. Semangatnya. Kudu ana jamune. Jamunya apa kira-kira semangat? Dudu jamu beras kencur. Hari kue. Dudu jamu pegelino. Duduk. Dodo. Kue apa sing semangat? Jamune iwal rerungon tembang sing enak. Lembah. Iyalah. Bangsane mangkok sawer sapa sing suara enak. Langka maning. Sapa? Orang nana lian. Ya. Eke ula poros. Menek koros. Ayah, ulakin mau ula kakas. Ulah kakas. Ulah welak. Ula welang, ula weleng, ula klisi. Apa? Aja melang aja risi. Toli bakal wis mari maja risi. Orang mancing irama temen wan salan. Orang yang dia Kok. aja masalah. Kenapa sih kok? Ayah napa? Aran kabul ya. Priwen sih Tak sambat suarane. disambat suarane. Ya. Kok kenapa kok? Mana kok kon guling? Si Rama are disirusi kayang konon. Kok ke nembang, kok ke nembang. Cok nembang. Ya. Mana mungkin bisa kok? Bisa Suaranya nih. kayang kenenku. Bisa, Kang Kabul bisa. Bisa ngerubah. Ya iyalah. Caranya priben keno. Carane? Iya. Mana madepe? Nenek. Mana? Aduh. Pelintir kayak cakep. lapak. Cakep mampu kecomberan gue itu. Madep mana?
menang gartak bet kunci nih. Iya. Ai kari jubul. Alah kabul. Iya jembrak. Sirne ini paling awak jangan gak. Oh, Ada sih kita nek ulun tegege ngomong. ngono suara manusia nih tinggo. Tinggo. Ya iya boleh. Oke. Tak. Seiring ginungan dipilih senada nuansa penuh romantika. Wede. Tobat. Priwen kok? Suara le. Enak kok. Blenak. Cari gaya. Ajang laden ulat dot. Iya. Aduh, dadi dilanjut kini kok. Ya lanjut. Ya wis kok. Mumpung masih bisa kesanding karo bapak tuan rumah sarang nyonya prikel tuan rumah sing lagi dihajat. Terus kangge masyarakat kota Pegagane ya kok ya. Orang ketinggalan kangge mas pengantin uganji pengantene. Ya. Kok aja gerek turuten. Aja ger kekeratak. Ya jaga keratak. Iya. Orang ketinggalannya kok kangge bapakku sareng bapak lurah kabeh seperangkat desae tanpa terkecuali dihormati mumpung masih kesanding karo duwi warnane ya kok. Bener. Terus orang ketinggalan kanggo Kang Sawut sing ananing Taiwan kangge pape alung minangka mantan tuan rumah saking kedoyane. Terus ayah Kevin bunda Kevin sing duwe jalur wipi wabil khusus kanggo sing duwe RE multimedia sing duwe Aye Shinji sing ana ning Korea. Bener. Iya, terus kabeh separakan Jawa dia balae kanggo Mime Sela sareng Yayu Dati ya keding mantan seniman duwi warna ya kok ya. Bener. Iya, ajak lalen kanggo timnas saking Cibreng koke. Kangge Pak Guru Iwan Mame Sela, kangge Kang RT, Aye Pati Kang Denggol Bos Banyu Irenge, terus kangge Bunda Hajaut sareng Kang Yitno keding. Oh, terus yang gak usah pemanin jangan per. Hanggo Mimi April karo Nok Ratna saking Embos. Iya. Salamaninge kanggo sapa dong? Mamai Andri sedulur saking wong kenene bae. Mamai Andri oga kangge Kang Sawut sing ana ning Taiwan. Ayo Bi. Berhubung kini lagi jagat yang blenger bae ya kok ya. Saken mah diputer digawe lagu yuk. Kakang yang blenger diputer Bi. Masuk. Nah, blenger beli kah tukang drama kah? Gendera kening sakak goblok. Kanggo Bibi Dati. Oh boy halo. Kanggo Besan Sigla Sarang. Mantan tuan rumah sakit Kedoyan. Mimi Dati mantan seniman duwi warna. Mimi April. Sedok Ratna. Kanggo Sedok Ratna. Ayah Kevin. Ketemu seno ora sengaja. Awal pandangan langsung termana. Apa kian takdir sing kuasa. Seneng sing dadi cinta pertama. Kanggo pengantin. Bocah ayu manis mesem, sopan tingkah lembut omongane, mung siji sing gawe kakang minder, seneng wong sugi kakang emblenger. Kanggo Dok Ratna. Bocah ayu manis mesem. Kangge sapa? Kang Warlet. Kangge Ang Warlet. Kanggo sedulur sapa? Ang Warlet. Donya dulu. Ang Warlet. Donya dulu. Ang Donya Warlet. dulu. Hancurkan dunia Ang Warlet. Ang Warlet. Asyik. Ang Warlet. Apa ya Kanggo Donya dulu. Donya dulu. rumah. Kanggo Dok Ratna. Kakang Mano mung dadi kuli. Pas kami pepe pasti diundang. Senang saja
awal pandangan langsung terbana. Apa kian takdir sing kuasa, senang sedadi cinta pertama. Bocah ayu manis Angge dok cantik sudah berapa jenjangnya? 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 Dok cantik sudah berapa matur kesuwun ya kangge Papai Alung sareng Kang Sawut sing ana ning Taiwane. Sampun Kakang? Wis dianggap cukup ya. Rasakan seneng ya. Kumpul karo batur bangsane sawah. Nggih. Ngedeleng beling sia. No kayu sekar tunjung merdekakan. Iya kuno Kakang. Wahai para siluman sawar, aja kaget diri isun bakal menghadap kelawan sira-sira kabeh. Sumangga kayu. Sadurunge obrolan kita lebih lanjut, enggal jagong setatah kelawan diri desa. Matur kesuwun kayu sekar tunjung. Dadah. Karukir gambare waktu welan pisan welangan pisan kaya kaca senajan lahir mungkiri. Jangan lagi mungkiri dunok depi
gonok ayu ekdi nok tiara ekdi nok cin senok ika ekdi nok sumitri ekdi. Wahai para silum-siluman sawah, aku Nakayu priwen keberadaan yang saliramo kabeh. Setelah panggonan awakmu kelawan dirine sun diporak-porandakan nganti hancur waktu saat saiki, sehingga awakmu kabeh kelawan dirine isun katut kelawan sing dadi sedulur uga sudarma wong watua isun nganti bubar tetawuran. Melolong matamu nang yang sekejap li bisa ngucap gawe ewa panggali. Nakayu Sekar Tunjung Isun yen kudu jujur bangsane sawer jelas kaya beli peta urip najan manggon ning wiwitan kamrungit bahwa rasa aku bangsane sawer kaya beli peta kaya beli nyaman ora kaya panggonan pengin alas lepak susah. nganti ora enak dirasakaken ing sira kabeh. Sampangat sambat maning ning kang sawut kang enge kedi nok sumitri ekdi. Dodo sira kabeh sing nganti ngrasakaken blenak ning waktu saat saiki, tapi dumadi kelawan pribadine isun uga padha ulah perbuatane wong Cirebon pagerto ya wonge Ya, sehingga waktu saat saiki isun nganti terpisah kelawan sing dadi sedulur, isun nganti terpisah kelawan sing dadi sudarma wong atua. Dendam kesumat pribadine isun Sekar Punjung khususnya kelawan wong Cirebon, kelawan sing dadi pemimpin Cirebon Sunan Gunung Jati. Alai lising lebak paraneng banyu wong bener pasti ketenger wong becik pasti ketitik. mesti lo kayu Sekar Tunjung kutin bini rasa pembelenak bisa lo kayu Sekar Tunjung termasuk aku bangsa di sawer bisa karo wong tuane lo kayu dewa arus ulah perbuatan wong Cirebon. Sunan Gunung Jati katut sing dadi keluarga de kawunganten nganti nogasaken kaya dene sing dadi anak buah kokon babad alas kang digone ning kita kabeh. Wis tunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa tulis waris baca diri. Sehingga alas lebak sungsang saat saiki wis nganti dadi pedukuhan karena den babat maring pagerto ya banget isun ngrasakaken blenak lamun toh dirine isun selalu menang kelawan menang
priwe nasibe para sawer kang ngerasa terlintas. Ya, Priwen kahuripane Kanjeng Rama uga dirine isun katut sing dadi sedulur ing waktu saat saiki. Karena isun uga pada para siluman sawer membutuhkan kaya dene tempat kang nyaman. Tekarang rincian gawe lara bae selawase nok sumitri sapakan eman. cuman wis jadi bukti lan kenyataan. Alas lebak sungsang rata Gusti Ratu. Ulah perbuatan Pagertoya. Najan aku sengit lawan Pagertoya. Mulane aku nunggu keputusan. No kayu sekar tunjuk. Priwet kanggo langkah selanjutnya no kayu. Wahai siluman sawer, ning lebakin isun bakal jaluk bantuan kelawan sira kabeh. Tulis waris bakja diri wis ninggang tekaning mangsa wis ngancik tekaning janji. Windon takrane ning taun. Lamun toh durung gawa bebandane kaya dening Pagertoya. Sira kabeh aja nganti muli, aja nganti bisa menghadap kelawan dirine isun. Mula ing semono langkah waktu kang tepat saat saiki juga sigra kaya deneng Pagertoya kudu kecandak ning sira kabeh. No kayu sekar tunjuk. Isun Ucapan anak kayu bakal tak turut ning aku bangsa sawer. Yen bener pengikian hitungan bagus bangsa sawer. Apa cek Pagertoya? Aku bakal siap no kayu. bakal siap. Tangi kabeh yen ogane mangkon. Tangi sawer. Siap ning segala sesuatu. Aku siap no kayu. Kawarwana ning awakmu. Ya, Isun durung saudara saning ati. Durung ranah lawan durung sempurna. Lamun durung adus kramas gatining Pagertoya ing waktu saat saiki. Jareng basane utang lara dibayar kelawan lara. ya. Utang pati dendam kesumat isun kudu terbalaskan maring Pagertoya. Kayak konon. Iya. Aku senang. Mulai semono aja kesuwen ing adepane isun. Tinggalakan tempatkin goletana keberadaan Pagertoya ning endi. No kayu sekar tunjuk. Isun. Aku pamit undur. Harap tak kaning celeput. Tak grati pangeran Pagertoya. Sing hati-hati sira kabeh. Sawer. Ayo makan bebareng. Tak kaning celeput. Pagertoya. Pagertoya. Mati Pagertoya. Ayo makan. Pagertoya. Aja disangkane sira dewek sing wong sakti mandraguna. Aja disangkane wong Cerbon dewek sing rasakaken sugining jampi pulekane ning ilmu. Ing waktu saat saiki para silum silaman sawer ora bakal tinggal meneng kelawan meneng. Tapi ning kene dirine isun pengen ngincangi lumaku ning para sawer, tentune perlu ngrasakaken semangat lan spirit. Lamunan isun selalu terbawa emosi, khawatire Pagertoya ora ketemu ning waktu saat saiki. Ya anune maya ya.
singarane dendam lamun terus-terusan dirasakaken ora ana tung-tunge tapi bonggan kawitan lan gawe lantaran mulai ngesemono isun bakal lepas kepenatan sembari ngormati bapak hajat kalian ibu hajat geding sing paling eman kebablasane dicandakan kanggo ngormati mas pengantin kalian ayu pengantin geding wabil khususnya masyarakat Pegagan ora ketinggalan kanggo Tete Anik wong sing paling eman lan sayang sing duwe radene Panca Indra matur nuwun sangat. Mama Santi, Mama Dandi, Mimi Wahyu, Mimi Nita Geding, ya an. Kanggo Mimi Mita wong Bantaragung sing depokon duit ora ketinggalan kanggo sedulur diwarnai KB dihormati. Kaula muda, kaula mudi Pegagan, sesepuh lan pilih sepuh sing ana ning Pegagan KB. Ya an. Kanggo Kang Raden Tekok Teteh Anik kanggo bos diwarna Bunda Haji Wasrini sarang Bunda Haji Pite Gede bos muda minangkane nongkel calon pengantin balala mastana papai papai repasana Mama Santi gemeter
kesuwun sangat. Nyola nyonya lulu wong embos kesuwun sangat. Iya, ning lebakin isun ora bakal kesuwen. Sun bakal nyusul kaya deneng prasawer. Tumeka anane wilayah Cirebon. Pak Gerto ya, aja ketambatan isun kang bakal kandang lan tumandang.